Kasan. Hei. Gua sakit turut dipakai dengan diri. Lagi udi-udi lagi kono oleh banyak mas keblok-keblok ya Allah. Ini lagi ngapo. Ya ora kok berkoro lagi adil dan ini mas bingung. Banyak malah senang kok. Aku. Para subuh. Kowe iki kudu ngerti iki lho. Halo. Akeh mau wek. Lho iki bocah kene iki ganongane cara kerja ya kuwi. Dah, gampangane. Awak dhewe Piye? Isih ngombe. Wong kancane salto bolak-balik ngombe, aku wis ngombe iki alah banget terus ya Allah. Kok bisa dirang ngene iki lak perasaane to, Bu? Ya ampun. Kok loro apa-apa. kowe iki aja wedi karo masih wedi. Iki bocah ngono iki aja kece anak buahku. Kenapa? Kene iki jenenge gede. Umpamane ora anak buahmu kuwi Yo. nuwun sewu tak baleni pisan kas. Ayo nih jajal ditandingi kebuahe Mas Budi. Butek nih, dibutek nih ngambek gas ngambil iki piye butekno. Bocah sak srintil ya. Sering dilo penting tak delokan kinerjane. Ora dia otak kaya iki. Tapi kan duwe foto. Otaknya pakai. Lagi otak itu sembarang bulat. Lah kuwi kulit apa? Kulit kadal. Jajal iki lho jajal pola oleh. Butekne itu. Adimu iku ndelok. Oh, Jajal urung bos urung. Iki kadulane bentang tenan bentang. Ayo siap ya. Lah temen jebul iki kan bebel iki. iki mbok aja ngono lho. Adimu paling endal lah ya kok umbulne derajate. Boleh apa awak sampeyan duwe rasa. Jajal butek. Bentang tenan. Atuh. Oh. Aku harus meneng kok. Apa? Ini apa buat kamu ribet nih? Kelataan. Melihat kabeh. Ande iki bangga-banggane lho. Adikku sering kelataan. Tapi lagi metu lak spesial pinggan. Apa ini ya? Kowe lakoni nomo ngono kuwi. Adewe ning nggo desa kene. Ya, ya. Wis ping pira jajale? Penting lem. Ping 6 lho. Kuwi ora sithik lho. Gek iki adewe sing terakhir ning nggon kene iki lekas ning tahun baru ning gone abdi negara menika. Oh ya ampun. Awas wae. Abdi negara. Ayo jenenge yo. Tak jenenge kok. Jenenge yo abdi negara. Kuwi mangate. Jenenge Pak
ya ben sanku. Ya mau beli apa? Orang juga abine bareng pulang. Jadi bakal ngono. Wis rezekine adewe. Rezeki mau sare. Dadakno nambah ya apa ora. Ngene iki dibuktekne nyambut baik dengan baik. Itu wis kok Bapak. Pak Nong. Pak Nong. Bapak Suryanto kok Pak Nong iki dadi piye to? Rabe kuwi kok. Lah ya Bapak Suryanto. Suryanto. Oh padang urip. Nanggap ya. Ngalapet anake. Ya anake keluarga. Iki wis enek eketan 1002 dibuktekne dhisik, lagek kok dilanjut meneh. Ora iki ngopo? Iki aja ngono lho, wong iki enek tolak ukure. Ukur apa? Seket-seket selai-selai bosok. Sing penting nek adewe nyambut gawe apik. Pak Suryanto iki biyen ning Sukoharjo Sumberjo. Ngapo? Kidul ku ngene, Ngapo? undang. Undangnya apa? Nggon warung kidul saka 1000. Ayo ngapo? Oh, kayak duit. Remi lho. Pocot ya. Ora, dulur matune ning warung iki bayari. Enek wong mlumpuk dibayari. Oh, apik. Dibuktekne dhisik. Ya, cetak. Satu botak ya. Oh. Iki kayak toh. Mas, iki garisnya diatur dong. Kowe kono, aku kene. Iki ibarat lapangan poli. Kalanganmu kono, kalanganku kene. Oh, alape kene. Kene lho. Lho apik. Apik, wis ora bayaran kita. Lho kakno wong-wong lho. Kene bawane wong kuwi yo ora ono. Adike seniman ora kaya dingan lho. Kene lho. Oh. Kene karo ana dingan. Piye? Karo ana dingan iki dhewe iki kene penonton. Aweh. Aweh, Wong aweh rezekine akeh. Oke. Oke. Bisa bareng ya, bisa bareng ya. Eko. Sesuk 40 lho ya. Kowe kok jadi mas. Ora seneng aku ngene iki bar dulurku dhewe. Dulur dhewe. Aku duwe iki tak wae iki. Kalau Pak santai jolo ya santai ya. podo ayo aja. Polane. Kok ora ngene?